Merdeka. Persapan air apa? Ya wis aku kene ae. Timbang padune moh jeblok wae kok dadak. Ora masalah kuwi ngetono iki lho Mas, pekewu iki lho Mas. Lah malah beneran kok engko Pak Karjo garek nanduri kacang ngene iki kok ya. Pekewu kok. Aku iki pekewu kuwi ngene lho. Lemahe Pak sinten iki? Daleme Pak Karjo Wiyono Bu Sumiem. Ora kuat nek tak idak-idakke ora kuat. Kuat kuat lho. Aku wae sing cakaran wae wani. Ae dan mau kene kon cakaran mu piye? Etekno kene ya nut pakem kok ya orang tau ngerti kok jeneng gareng sandalan. Kok ijo aku ijo nggonmu kae Mas. Hah? Kowe nggon-nggonku aku nggowo nggonmu. Dan ora nggone. Kene iki mundi dawuh Bapak Ibu Karjo Wiyono Bu Sumiem dari RT Setunggal RW Sekawan Rejosari Polokarto. Ah. Niko kalau mau siang ngawon tenaken adi corong boyong temanten Jee. Mas Warsito sampun bareng jatuh kerami Mbak Rita Utami putri Bapak Ibu Sukiman Warto Semito saking Kenteng Mertan Bendosari Sukoharjo kalampan kanti manggil Rahayu Wilujeng ora non nalangan sawi ciopo dalu niki kanton adi coro suko Mangun suko sanengan para kadang sang kuriyang ya seneng ya seneng ora lali ndedonga nyuwun mugi bebrayanipun pengantin sekalian Mas Warsito kalian Mbak Rita Utami estu saged langgeng lestari katresnanipun langgeng lestari bebrayanipun dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Mas aku iki ndongake ya Mas ya nek kira-kira kesuwen sing lunga aku apa kowe? Aku ki rene ditanggap kon gambleh ya. Nah, kurang mendem siji ya kok rumangsaku. Sabar, yo sabar. Gagas-gagas sing waras. Tegese wong kene ndongake kebaikan tumrape penganten ya. Diaturke sing jumbuh suasana. Sing jumbuh suasana ya Mas. Mat-matan. Halah kae to e. Nyuwun larasipun Slendro. Slendro songo. Menika sound system saking pundi to, Mas? Berkah. Berkah mulya. Oh, berkah mulya. Sotinge iki kanca-kanca ceria. Alhamdulillah iki ra telat. Lho wingi 12:30 langit teko nggonku lho. Wong edian iki tukang syuting ora cetha kowe iki. Slendro, Mas, ya. Slendro. Duh wong ayu. Bawa liyane kuwi to. Lah sing apa? Ya, liyane dandang gula. Liyane dandang gula. Aja turu sore kaki. Ngono kan ya mengko aja turu sore, piye to? Ana dewa ngangelang jaga. Nyangking bokor kencanane. Terus? Isine tuh ngotet tula. Sandang kelawan pangan. Yo iku bagian nipun wong melek sabarana rimo. Wong melek sabar narimo gede wekasane
langgame sing katur. Dawah langgam Retno Pengasih, Mas. Retno Pengasih, yeah. Semoga. Nyaket ngiras pantes mlebet dalemipun bapa ibu ingkang mengkugati bapa Karjowiyono. Iya neng kowe rasa malang kirik ngono kuwi. Ora malang kerik maksudnya. Arep nganti ngene iki tegese. Alah ora usah ngono. Mlaku dhewe. Ngene yo. Eh lah malah kaya wong arep nguwak batang ngene. Nyateran ah. Mbok yo sing ngajeni sithik masakku kok. Awak dijiwit kok, ya Allah dagingnya ranek belas kik. Ya ini nyat kulit kabeh kok, aku ora ngerti mau numpak kendaraan anggar kena angin banter malah kok aja sempritan kok. Katut. Nah ini teng daleme Pak Karjowiyono. Jee ngaturaken wilujeng dalu Pak. Dalu Pak, napa pun ngantuk? Dereng kok. Siti. Siti ya wis karepmu. Oh ya wis pancine dalu kok ya. Ngger terus ke. Mbah Kakung iki ngantuk, Mas. Dasare semenden. Ayo wong sing nyengkuyung buat repote Bapak Karjo. Wis kawit wingi kok, Dik ya. Mula iki muga-muga saged kangge jampi saya. Amin. Ngoten nggih, Pak? Nggih, ngoten mboten bayar men kok. Sepira, Mas? Wis tuku kuwi. Katlewenku.
Latek kaya manten anyaranmu. Piye? Lah urung rampung wis turut kamar lho kowe. Lah witekno wong ya sayah kok. Ya kosek to Mas, pekewoh ngono jane kok. Weh entuk wae. Lah lah kowe kae piye to Mas? Aku malah ra nang kamar. Nang endi? Aku nang jaba bojoku nang jero kok. Oh iya ora di kamar, omah wis ra duwe. Kok ora di kamar piye wong bojoku tak susul mlayu kok. Lah ngopo? Amarga aku nganggo katok. Terus? Wah katokku saka kain gandum. Terus? Kene nek tulisane berat bersih 50 kilo, bojoku ngerti 50 kilo mlayu. Kabutan. Apa ya ora mungkin to Mas? Mas pamane bojone aku ya ora mungkin. Lah wong kahanan awak semene kok. Paling nek ya cilik nguthil. Lah. Kon dadakan ya ora mungkin kok bojone mlayu merke ora mergo kuwi. Alah cilik-cilik ya meteng dadakan. Wong e disyukuri. Nah, iya. Anak cilik ngopo? Lah cilik paling diwahing kan ora ucul to Mas. Oh iya. Kowe iso mbayangke kowe ndon. Iki mbayangke. Cilik iki gendane iki mbayangke. Cilik terus gowah. Yakin wis to. Gowah ucul mati. Cing pluk ngono kuwi. Mah. Kuwi mergo kecilian. Ya iso. Alah kleru. Lah piye? Ora mergo nggonku sing cilik. Lah terus? Nggonmu sing kekamban ya. Oke, Dian. Apa wong lanang kok dipirang-pirang? Ya iki kak ora bab pirang to, Mas. Wong cilik wong ya senjata kok. Amal mbayangke aku. Ayo nang. Meneng kok tukang syuting telat iki tetek mretek. Tekan ndi iki? Apa? Eh, ngapa kok mbok ndaki? Hah? Apa cilik to ora? Lut, wah iya ya. Nyawang awake wis cilik kok. Cahe turu nang suketan meneng. Wah, kayak udan-udan kok mbligung ra klamben ra katokan. Lah nggih to, Pak, Pak. Katlewerno ing pandere ya bisa pasti nerana pengasih Jawi Retno Pengasih. Nggih, Kang Katur mugi saestu saged damel syukur ning penggalih Bapak Ibu para tamu kakung putri.